Aduh, pacarku Asma. Loh, saking senenge ketemu pacare kok. Yo wong wedok iki ora ngono kok. Satrio. Wes suwe nggonku nglelono. Kang Mas nika lho Kang Mas wonten lintang kali rembulan kula mbok ditumbaske nika. Kowe iki ora kaya wong gandrung. Malah kaya ngarep mriksake mbahe ngene iki. Monggo bapak-bapak ngersani batang. Yo jejer ngono lho, Kak. Yo. Goleki si podang jenah. Aja dinet yanggrang ae. Lho, sakek lincahe keng garwane Lincahe. panjenengan lho. Wong wadon ki kudu trengginas. Dadi wong wadon kudu trengginas. Ora oleh wong wadon oler-oler. Dadi ben semangat lan nyambut gawe. Kaya ngono ki dicontoh karo piye kene. Lucy. Ayo terus no. Iki tanggapan telunggon patah tulang gareng iki. Wah, wis. Serampat gitu. Iya. Ya.
Dang tuneh no dang. Jan. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Mbak Gareng. Limbuk. Nggih. Kang Masku, dalangku, cintaku, sayangku. Weh. Tak kompliti iki. Nggih. Wong yo kangen. Nggih to ya. Lama tak suwa. Wah kene do pamer ketemu neng kene Nggih. bola Bali, Lucy wis ping pindho, Nggih. Lalamut wis ping bola Nggih. Bali. Lagi ping pindho wae kok do umuk. Aku lho neng randu kene iki. Nggih, pripun? Wis ping pisan iki aku. Sik to. Loro umuk diklerokke kok malah kono sik pisan kok diumukke iki. Lho pisan ning rasane kaya wis pirang-pirang taun nenek kene. Saking terasa akrabnya. Lah ngono lho. Rasan teng mriki. Nggih. Nyawiji rasane. Nggih, apa meneh nek mriki ki ora ora luput saka penonton sing Nggih. kathah ngene Leres. iki. Pecinta budaya. Oh, Mas. pecinta budaya saestu apa meneh wayangan. Nggih. Nadyan to teng mriku enten gajah-gajahan, Nggih. ning penonton wayang tetep full. Tetep kathah. Oh. Sinten kemawon dalange menawi Arya Ngrandu menika luar biasa saestu. Sip, Nggih. Buta Tutondo Yekti, desa dusun Nggih. tempat sing daerah sing berbudaya ngeten Betul luar Mas Gareng. biasa. Dalu Nggih. niki Nggih. mundi dawuh Pak Pak Devis Ayo, Abdillah. Pak Devis. Nggih. Pak Devis anggenipun mitoni apa to? Nggih Mas? leres mitoni akikoan. Oh, dadi nek Adik Sekti Rajendra Nuladani. desa Mawacara negara Mawatata Mawatata. ana karo kene tradisine beda-beda. Nah. Nek ten mriki iki bayi lahir pitung Nggih. sasi Nggih. kuwi dipitoni. Pitoni. Eh, Nek cara mriko. nek mitoni cara mriko iki jek ning kandungan. Nek mriki enten kandungan niku namine ningkepi. Ayo mitoni ro ning kepi. Nggih. Kandungan dhewe ya wis beda, Mas. Lho, bentene pripun? Beda wong meteng ki wis beda meneh tembunge. Jlentre Kula pripun? tak aturi desa Mawacara. Negara Mawatata. Nyop wong meteng ki sasi ganjil. Oh. 3 5 7 9. Weh, Tukunen lak luput sesuk. malah ngeblok. 3 5 7 9. Nggih, telu. Telu kuwi tembunge nyidam. Nyidam. Saka tembung nyidam ki nyirik daharan amis. Nah, mula do plentang-plentung kae lak mergo dolanan barang amis dadi Wih. kae. Kuwi 3 sasi. Nggih, Munggah telung ning sasi. 5 sasi. 5 wulan. Ah, kuwi arane hamil. Hamil. Ah, saka tembung hawane pengen ngemil. Wih. Kira, iki sing do Nggih, nggih. bobot 5 sasi. Leres. Kuwi lak mesti pengene mau mangan wae. Nggih. Njaluk nangka tukokke nangka, Nangka. ora dipangan njaluk duku. Weh. Tukokke duku njaluk salak. Weh. Bareng wis tukokke salak malah ngemah-emah dingklik. Iya. Kuwi jenenge hamil, hawane pengen ngemil. Ngemil nggih. Nah, Kaya munggah ngemil sasi jingklik lho. ganjil meneh. Pitu. Kuwi pitu. Ya, sasi pitu, Mas. Nggih. Ah, saka tembung bobot. Bobot. Dadi pitu kuwi bobot. Bobot. Bokonge ombo wetenge abot. Dadi nek wis sasi pitu ki mlakune ngene kaya naroda dak telekno rarti, Mas. Ah, sing Kelingan. diarani meteng. Nggih. Kuwi nek jabang bayi wis wancine lahir. Lahir. Sangang sasi punjul ki mula diarani meteng. Meteng. Saka tembung nek arep metu mak teng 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 teng. Wih. Nah kuwi. Iki sing do wis lahiran ki tekono nek arep metu Nggih, lak mesti krasa teng wat. teng. Nggih. Wah, niki dadi nek teng mriki mitoni ya, Mas ya. Mitoni. Oh wis pokoke apa sing jenenge tradisine Leres. kok iso urun donga kabecikan Nggih. kanggone Dik Sakti. Sakti, Sakti leres. napa Sakti? Sekti. Dik Sakti Nggih. muga dadya putra ingkang soleh. Soleh. Bekti lan ngabekti marang wong tuwa sak keloron kulawarga ageng nusa lan bangsa agama. Amin. Amin. Tak kudang dadya taruna ingkang saged ngungkuli Ngungkuli bapa. bapa. Prestasine ngungkuli wong tuwane. Wong tuwane. Umpama Mas Davis niku ngastone polisi, Nggih, leres. kita wonten polsek, Nggih. utawi wonten polres. Nggih. Ah, sapa ngerti sok mben malah Dik Sekti iso dadi Kapolri. Allahumma Amin. amin. Taruna ngungkuli bapa. Nggih, leres. Ten iki wis dikudang muga dadi bocah sing genah. Leres. Amin Allahumma Soleh. amin. Amin ya robbal alamin. Weh. Malah aku rung ketemu karo Mas Davis, malah rung ketemu. Napa nggih? Ale bapake Tole. Aku sonten wau ribet enten mriki amargi nggih mitoni wonten mriki. Oh, Nggih. Ada
tradisi tedak siten. Enak meneh, tedak siten. Tedak siten, tedak itu turun, siten itu dari tembung siti. Dadi 7 wulan iku bayi wit mlaku. Gitu ngerti jati dirine muga-muga digutang mekaten. Ya Mas wong ya budayane beda ning Nggih. dadi nambah kasanah wonten. Leres. Melengkapi yang belum ada. Betul. Lan uga Mas Debis kalian garwa sekeluarga Nggih. mugi pinaringan dirga yuswa, Amin. awet gagah, awet sehat. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah Amin. melimpah berkah barokah. Amin Allahumma Sadun amin. saturune Mas Debis sekeluarga selamat donya lan akhirat. Akhirat. Amin. Ngucap Allahumma apik amin. nggo wong liya ki engko bakal balik apik ning Awake dhewe. Wah, niku tenan, Mas. Nggih. Nek ngucape elek ning wong liya balik malah luwih kejem lho, Mas. Eleke. Ku tak titeni kok Wis niku. malah sobek. Nggih. Wah, remen sanget dalu Nggih. niki kepanggih Terus- kalih dalang idola saya. Woi, Mas yo. Purbo. Marai belangkonku sesak iki lek disebut idolang ini. Idola iki saka tembung iki dalang ora larang. Nah, nek kuwi tenan niku. Ih, Asli nek niku. Mas Purbo pira-pira mangkat. Mangkat. Mula Nggih. tak arani iki dalang ora larang, Ya. waton pinter sing ngenyang. Betul. Ngenyang longgari tanggale niku lho. Pun to pira-pira mangkat to ya mung lek sajae ra cocoke mulih terus digenahke. Wah ora. Mula kula iki ya remen nderekke Mas Purbo. Nggih. Pira-pira kula ya ora tau ngarani. Nggih. Sing penting kula iki mung iso lunga saka omah ngono wae, Mas. TST. Apa kuwi? Tahu sama tahu. Oh, ya tahu sama tahu. Nggih. Alhamdulillah. Ana Mbak Lucy Brahma. Mbak Lucy, ada Mbak Lala, Lala. terus gawan kula nggih. Sak wih. Nom kabeh lho, Mas. Nggih. Wah, Jan. Tenan, Sip, muda semuanya. Nggih. Nyenengke. Niki sebagian besar nggih kali panjenengan Dek Ben nika. Sing ten Broto niku. Nggih, Lara. Nggih. Wah. Yo lali, Mas. Kok yo- Kula ki nek karo presiden ora tau ngeling-eling. Lali ya rupane ra ya tetep ora lali rasane. Nek sing tak eling rasane yo ora kelingan, rupane ora kelingan. Mung gondone Mas sing kelingan. Wangi-wangi ngono lho. Nggih. Kamdi. Monggo menika Karo wonten Mbak Lucy, wonten Mbak Lala, jumeneng rupiah ning Kamuti. Lah kula manut, sing penting jenengan sing maringi. Mbak Nek Lucy, kula Mbak kan Lucy. milih kula wegah, wong Lho. kula milih wong wedok bola-bali kleru wae kok piye. Sampean wae sing maringi. Nggih, Mbak Lucy monggo jumeneng Mbak Lucy. Niki nggih. sing ngelokne kula jare arep digiling teng mriki wau. Ora entuk mulih jare arep digiling teng mriki. Ora apa-apa wong kula teng mriki sesuk niku ora entuk mulih ya enek kancane. Lah sinten? Ya Lucy. Eh. Biar dadekke mesin gilinge. Jadi sesuk aku dilebokke terus digiling Lucy. Aku ngileng awakmu najis muga lah toh. Alah ya ngombe mari Mas sik. Sajae waleh ye karo aku, lek waleh karo Mbak Lala sik gak apa-apa. Ora aku sapa-sapa gelem kok. Apa gelem? Aku. Nesu. Engko nek suda meneh. Nggih. Wingi nesu cucul jarik kok Pak Raya. Nduk ngadeg rene, njaluk diringi apa? Sepot to, Mas. Iya. Cepat. Sepote napa biasane nek Lucy? Manut mawon didangdutke ya kena kok aja digondeli ya kena. Woi, sapa apa gelem? Ya. Coba. Nanti Mas. Wah, sing Sepote Mas. nganti horak. Sanggar Badranaya. Sing Tataus. hot. Hei. Iya. Kadung ditongke ora mak delang. Nah. Rak sentimen kok sing ngendang bareng ki. Ora ngerti ki aku sindan terlangsing sak Jawa Timur. Jahat. Kaya ngene kok Sinden iso- berbobot. iso terlangsing ki apa Nggih. ditonton kok sedutan es teh iki. Iya. Ya nek berbobot cocok. Oke. Wong arep rene dadak mlebu nang timbangan kok. Padahal sapi ternak apa piye? Berbobot ki tegese nyinden iso nembang apa wae iso joget yo pinter. Nggih, leres. Leres gini ku. Apa kudu nesu wae. Ora nesu, tapi sajake njenengan lek ngendika kaya setengah ngece. Ngece nggon ngendi? Lah kuwi mau
Lah sinden Masa sinden kok mlebu timbangan kok sapi arep diblek. Padak nih. Oh, sapi lan siau untune cepot. Apa sanu wedhus powel. Murah berbobot iki tegese multi talenta. Ya ora apa-apa. Nah, ngono. Kan padha jenenge Brahman iku wau kan daginge akeh to, Mas. Daginge akeh. Sapi iki multifungsi, daginge niku didol larang. Nggih to? Terus mari nyun sewu nggih, congoripun niku saged contonge sapi niku nggih rujak cingur nggih to, Pak nggih. Kan niku saking cucuke sapi. Nggih. Terus sikile bapak-bapak dar apa tengkleng kayak apa sikile sapi Nggih. nggih. Buntute brutone. Sop buntut. Sapi lho iso dadi sop buntut. Nggih. Nyun sewu ilere kena nggih masker bojomu malih putih. Sing kisut-kisut bojomu di maskeri iler sapi kuwi malih jeber kabeh iso mulus. Nyuwun sewu letong niku poh. Nggih. Letong sapi takok bapak petani sukses tiang mriki. Wong nggih ngrabukno letong sapi niku tanduran iso gemuh-gemuh hasile. Sapi iki letonge kaya ngopo iki? Oh, to mula kula ki dolan nang omahe Lucy pekarangan kiwa tengene tandurane subur-subur. Subur. Berarti nek wengi sok nletong teng pekarangan bocah niki. Awe pengen empe apa piye letongku? Ya ngap. Jah. Nyun pangapunten lho, Mas Ana. Purba. Ana. Rene Nggih, kok. Mas Gereng. Non dawuh. Kula iki mbayangke nek Pripun? sapi kaya Mbak Lucy ngene kuwi sing pas diperagat nika lho, dipotong. Nggih. Nek mbeteti ngono, ndah hati. Ya mesti Sapi lho. Sapi Sapi apa-apa? lho. Tapi sapi ki trah sapi kewan paling ikhlas kok. Nggih. Mlek bedeti piye? ya nek mbedeti ya kaya ngono kae ta pas dikuliti ngono kae ladinge kudu landhep tur Nggih. kudune wong akeh. Iya. Nek pengen cepet, Nggih. ketok gulune, walik kulite, Nggih. tarik nganggo kolte. Rek. Rek ngaten niku. Cepet niku. Opo iki? Tapi ra apa-apa, sapi ki kewan sing anu ganjarane gede. Oh, Nggih, Kewan apa iso? paling ikhlas ki to. Ikhlas. Ayo tekono piyai budake kene. Nggih, wis ora kersa apa-apa kok. Sapi ki diperisi susune tinggi jual ke pabrik-pabrik itu kan meneng ae. Nggih. Kuwi menghasilkan juga menguntungkan manusia. Oh. Mas Gareng. Sapi perah? Ndono dawuh. Jenengan ajeng merah pripun? Niki. Anu Loh, lah kula los to, los. Kula niku cah los. Los. Atas Pak Dalang sing nyuwun perintah, Dalang kuwi dewane pewayangan gitu. Nggih. Dalang dewane pewayangan presidene ning dhuwur panggung. Nggih. kula kan meres. Loh, dhuwur panggung mitra kerja le. Arep ngambung aku gak apa-apa los. Arep meres apa kuman kaya sapi, ora apa-apa los. Kita mitra kerja ning dhuwur panggung. Nggih. Gak apa-apa le tenan. Iya, Mas Gareng. Ikhlas tenan iki. Kelas ora apa-apa le tenan. Senani penonton semene lho. Lho ora apa-apa. Aku enggak apa aku ki akune kelas ae, tapi lek umpama penonton Ning- nih sesuk ora trima, mulih dagelan ora nek ndase sesuk aja nyalahne aku. Terus nek dagelan ora nek ndase nek arep pengen raup piye? Ya gawe sirah liyane. Oh, kaya aku ki ya wonge ora cerongoh banget kok. Mas. Nggih. Kaya ngene terus kon meres ki kaya sapi perah ki ya. Sapi lho niku Lah, iya, sapi lho, sapi. Sepurane sesuk-sesuk wae awakku lagi ora patek penak Mas. Oh, golek masalah. Basa roh lala, tak Lah nek lala. merese iki sapi oke. Nggih. Nek merese iki tidak boleh. Karena ini dilindungi yang namanya badan, Badan hukum. Ngono apa kuwi? BH. Kowe behanan apa ora? Duh mung ora kaya apa-apa. Nganggo kok. Ngapa? Senengane ora nganggo sikatan kaya wong keplok. Sikatan ten kamar mandi kaya wong Nggih. keplok. Piye. Kowe pasono kaya aja mbok mone kok. Aja mbok mone piyai. Wong edan. Sin aku. Mlaku kula isuk-isuk saking Jaluk sarapan. Jombang kae ya. Iya, Nggih. omahku. Wah, Lucy ternyata rajin nyapu ten ngarepan. Nyapu. Iya. Nggih. Srek nek sampir ke blok, nek srek sampir. Iki apa iki? Anduke. Oh lah iya ngono lho genahe. Andukan. Nganti pikiran kuwi tekan ngendi-ngendi lho. Oh, tidak boleh. Negatif Nggih. thinking itu tidak Kula boleh. niku mboten napa-napa, Mas. Tenan. Niki ki dhek ngelok niki ya padha-padha melu. Lah dhek ngelokne aku sakmene iki tak wae Lucy Brahman bojone gedine ya sak cakruk. Kula tau nyuwun sewu Bapak Ibu nggih mboten kok ya napa kula niku nggih sak kasunatane kula tau dolan niki kan sahabat dekat kali munyuk niki kula. Nggih to. Munyuk Pas- dengkulmu nek aku munyuk kowe bro. Udu to. Iya ya. Nyelok kowe nyelok aku nyok. Gak entuk nesu ning dhuwur panggung ki apapun gak entuk nesu. Ora Enggak boleh. Nek kowe ngelok ke aku munyuk, Iya munyuk. setelane ro bro. Kowe Pas- nyelok aku nyok, aku nyelok kowe ber. Nyaut kok
Lah nyaut lah Mbak Sing nyaut. arep. Terus nyun sewu kula niku Nggih, kan namu. nggih, nggih. Tok assalamualaikum. Mas Gareng wonten sinten ngono ki mlewu aku dasteran to Pak nyun sewu blok. Gedine bojone Gareng ki 30. Tenan niku. Nggih, mlebu omah wae kula ganti dempel kok, Mas. Cangkik gedene. Mula apal kula ki nek awak-awak lewune iki apal. Bojo Nggih. kula dhewe ya telung mene. Wah, tenan. Rabi malam pertama kula nganggur ngantek subuh. Lah kok iso? Apa? Jam 09.00 ditemokke. Jam Nggih. 10 wis sepi wong kula klithah-klithih ten kamar. Nggih, karepe to. Karep kula tiwas wis Nggih. ngombe biomoringa lho kula, Mas. Iya. Tekan kamar iki kecewa kula. Lah kecewane pripun? Sawengi utuh nganti adan subuh goleki nggon dop ki ora ketemu, Mas. Oh jenengan salah teorine. Lho Pak Dalang lho takok Pak Sampeyan Dalang. pirsa teorine piye? Goleki bak sing gedhe. Terus Dikum nggen mriko. ngene kula pas rabine iki usum ketiga, ora enek bak, ora enek banyu. Akhirnya kula ki Gareng cerdas anak buah Purba Sasongko kok. Nggih, pripun? Nunggu esuk kelar rampung, Nggih. kula dokokke mburi omah tak turokke nek nggon lincak. Weh. Tak tunggoni ngangger dirubung laler berarti kono dope. Nganti garapan. Niki masyarakat Ngrandu sedaya Ngrandu. Nah, Oh. ngapuk, enggak kok ngapuk. Ngrandu. Ngrandu. Tawai parian para penonton nggih. Nah coba iso Pripun? apa? Nah, Nah, numpak tronton kecemplung sumur. cakep. Para penonton mugi panjang umur. Amin. Amin, Allahumma amin. amin. Dilat tronton. Dilat. Dilat Nek mangkan tronton. numpak. Sing Wong, penting pari. Ora nek gawean, parian kok dilat tronton ini. Kok kolu kuwi lho. Parian rek. Ora sing penting apa-apa wong bener. sing dilat bego kok, Pak, ora apa-apa. Mesti ngenyek to. Dilat tronton. Nah, ngulon parane. Nggih. Mugi para penonton kuatah rezekine. Amin. Amin. Ngambung Amin. tronton ning peteng-peteng. Mugi para penonton ndang padha meteng. Weh. Lanang. Amin. Amin deh. Maksudnya ibu-ibu ngrandu ngono to? Nggih. Nggih. Sing dereng kagungan putra bendang ngandut. Amin. Ya ning gentenan Amin, aja amin. bareng. Nggih. Ora nggih niki dawuh napa Mak Cangi? Wah, menika wonten sawetawis ingkang sampun interaksi kula aturaken langkung rumiyin. Oh, nggih. Nah, iki sik endi iki mau. Saking Pak Asmoro Santo Madiun, derek mantau nggih. Matur nuwun menika Pak Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali. Nyuwun podang kuning Mbak Lucy Wah, Brahman. Lho, Piyai ngendi pundi? Karanggedhe Boyolali. Oh, Boyolali. Cedhake Nggih, Pak nggih. Suryanto menika. Oh nggih, yang Assalamualaikum Pak wilujeng dalu Pak Dalang request podang kuning Pak Waris Sugiono Surabaya. Nggih. Yai Surabaya. Wah, sing mirsani toko ndi-ndi? Nggih Oh, alhamdulillah temen menika YouTuber. saking Jupe. YouTube multimedia YouTube Jupe. multimedia juga Ah. dari keluarga besar Polres Ponorogo nggih rawuh sedaya. Rawuh. Nggih teman-temannya Mas Davis. Salam sungkem kunjuk para pemunden saking Polres. Nggih. Bawa napa langsung? Bawa rumiyin. Bawa no, Lucia kur langsung iki nggo apa? Maneman no. Maneman no. Anggo kesuwen. Wah, awak semene ora bawa kapan langsinge. Oh, gelo men saya. Bawa. Candane kaya tekan kono lho dan. Apal Ah. ora? Dindingane Pak San. Apa tuh kene pada nek ngono? Apal kok teko Mesti mburi. lalinan aku kok. Apal kok teko mburi. Sik dhewe piye? Lho, wong ke ra apa-apa lho sak ning dhuwur panggung aku biasa podang kuning Nggih. kali gubuk Asmoro. Entrah saiki usume metle ngono kuwi lho. Nggih. Garap. Ya. Ayo duet wong loro ya. Ya. Oke. Nadyan wujud temong paksi agawe taline Apa Mas Gareng? Apa Mas Gareng? Wong jujukane iki mengonengenok. Nyapa to ngono wong kok kaya sepeda motor aleh mengokono digawani mripat ki ya biasa mengokono Ya kalau mongso rating tengen, ora ngiwotok pe sing ngandani kene kok. ngono ra apa-apa wong anu Gatot Kaca ngono kae ratinge rene menggoke delang tak ngono sak sirku to
Sen kanan belok kiri. Tondi mau. Alus. Kowe pinter. Reko-reko teko ngendi mau alus. Asline ya teko. Teko ngendi bari iki apa ngono. Pinter iki. Alus. Mike mati dikubur. Loh, bintang tamu kok. Iki anu baterai kuntek. Dipeme sesuk. Mbok disetrum Mas Gareng. Alus manis torambara ati. Pinter. Ning Pripun? kurang pas. Lire? Lah, bawa podang kuning ki lak gandrung karo seseorang. Betul. Lah iki mang iya ya lali menungsa ta iki mang bae. Aku. Uduk munyuk. Ya uang kok. Iwang nang bur dilabur putih. Oh nggih nggih, Nah, ibarane sesuai karo bawane. Nah, ngono. monggo Pangkang Mas, panjenengan gandring. Kok lakang Mas piye? Gandrung. Kakang Mas. Kakang Mas. Monggo Kakang Mas. Alus manis. Kok kasar men to tanganmu iki? Dek to. Iki sakjane lembut, sampean lho astane ora krasa. Saking lembute. Balane kono. Alus manis. Kok mboten pinanggih kados pundi pawartosipun. Apa nek kok swara nglokor? Alus manis. Merati nyenengake. Loh, nyapa to kok rene kali beda. Cedak speaker aktif balik separane. Alus manis nyang semake lah ngono. Jan mboten nyono mboten kira lho. Iya. Wonten panjenengan kaya saya sangat kados wonten menbaya. Ya mangkono. Ngene. Mboten pinanggih kados pundi pawartosipun Kang Mas? Sae. Aduh, pacarku Asma. Loh, saking senenge ketemu pacare kok. Ya wong wedok iki ora ngono kok. Satrio. Wes suwe nggonku nglelono. Kang Mas nika lho Kang Mas wonten lintang kali rembulan kula mbok ditumbaske nika. Kowe iki ora kaya wong gandrung. Malah kaya arep mriksake mbahe ngene iki. Monggo bapak-bapak ngersani batang. Yo jejer ngono lho, Kak. Yo. Goleki si podang jenah. Aja dinet dianggrang ae. Lho, sakek lincahe garwane Lincahe. panjenengan lho. Wong wadon ki kudu trengginas. Dadi wong wadon kudu trengginas. Ora oleh wong wadon oler-oler. Dadi ben semangat lan nyambut gawe. Kaya ngono ki dicontoh karo kiai kene. Lucy. Ayo terus no. Iki tanggapan telunggon patah tulang Gareng iki. Wah, wis. Ora kelar ngadeg, ngono ngelone aku. Iki lah. Ditek nang semene lho. Kang Padha ngono. karo becak kentepan tronton lho pangen. Ngono ki alon-alon ae. Ngono arek ngayahi pela. Ayo ngono. Gontok-gontok. Tapi Pelai iki to. ya. Ora. Ngene-ngene iki lah nyengkake umur. Alah, kowe rasa ngono ya. Ya. Lah bojomu lemune rong aku ya nyengkani umur dipek kancamu dhewe ngono kok. Alus manis. Wes suwe nggon. Rasa ndlimur kowe. Kok ngelokne rabi pela nyengkane umur. Ora trimo aku. Bojomu lho gedine kaya ngene iki bojomu sing pertama ke. Duit iki bayaran 10 juta, Brung. Sakniki coro niki uset lelaki setia, Pak. Duwe kaya sepiro tenggarwane. Mari ngono mrongos. Sedekah. Wong sedekah bojo ki piye nek? Lah, aja percuma sedekah kok mong duit upil, sedekah bojo kake. Klos. Salah. Ora ndek bojo, ora apa-apa. Amin. Oh, pengen tuku. Wong edan. Loh, pengen mangan masakan wong kan nek sing masake ya tuku. Mula kok demben nggon TikTok jenengan ki viral turu ning pom. Alah, nggih kok dilek apa kuwi?
Ngono Ngono ki ya sapa kok ya kober-kober media jenengan lho. Ya biasa netizen ya. Iya. Masyaallah. Ayo, tukang ndi mau? Wah. Goleki. Goleki apa, Ibu? Rombongan semene ora sompak. Oh, kualat kowe ngelong-ngelone aku takon ra oleh. Golek Ibu. Lah ya ora enek to. Ibu bungahing atiku nyanding apa iso nggoren mbok kon nganu mik lah bar iso malah nyetrum rambutin jegrak kuwi engko. Oh, dek mben sewengi utuh niku wiraswara kok. Goren niku. Nggih. Glegekne wae pales ki. Malah pleng suwantene. Oh, berarti wis kerep karaoke cah. Ibu bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo. Aku anggerawan bar entuk elektron ngene lho. Nggih. Nunut larase keyboard. Nggih. Menika ugi wonten nawala kula aturaken langkung rumiyin Dipaos. Sugeng dalu padalang badhe nyuwun gending setunggal sambel kewangi angka kalih gerigis saking Pak Budi Muneng. Gerigis sing kencing manis kurang manis tambah gula. Aniki sandiki jenengan kencing manis. Kencing manis, kurang manis ditambahi gula. Wong kencing manis sih malah bersyukur lho. Nyapa? Duwe gawe rasa tuku gula. Lah kok ngono? Ngecom pahitan ning dhuwur meja karek tur. Sakniki karemane sehat ya, Lut. Iya, kok ngono nyapa? Kok sehat? Oh, aja lali, bio moringan. Sik dicaosi Malah pentingane piyai mriki. Nggih, leres. Yen kagem pambuka sing alus-alus Nggih. ditayubke. Heeh. Niku ana apa podang kuning nggih. Podang kuning. Terus mengki sing sigrak. Nggih ngoten apa mboten? Masuk. Nggih. Masuk. Yo, buka celup. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Mabang mitrangkan kok ngiteri ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana jan nganti lihat jalan nyabang. Keleyang tak sawah mencok neng abang. Kekancangan tak rendek saka kataban. Sarawi ngoceh dheweke golek pecokan. Tak suwun mbok ajeng-ajeng padang kuning gawe pikiranku komeng lomas gareng sleret tireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanding selirane bakal hatiku kegiwang lisan yen si podangan tutut hati kabranan harapan hatiku tan sayang tak seranami tapi katulute bedo.
Iya. Tependo. Kalau dae tak suwun baju ngecek. Modang kuning lo Mas, agawe pikir aku komeng lo Mas kere. Selera tak ireng tak sawang tambah. Ya. Manise. Jos. Ibu bunga yen aku nyanyi Iya. selirate. Ah. Ora bakal atiku kekiwang liyan lo Mas. Yen si modang atun tati kebranan. Ora madang atiku tak saya datra. Tak seranani tanah mikat pulute. Luar Sampun biasa diaturaken lho, Jan. pamundutan piyai Nggih. saking Tebeh Nggih. Boyolali. Karang Gede Boyolali. Surabaya. Surabaya ugi. Jakarta wong sedulure Mas Purbo ing endi-endi Wah, Kupeng saestu. Nusantara. Iya, Nggih. ini spesial untuk Pak Davis. Mas Davis dan Nggih. kawan-kawan bilih request lagu saged. Nggih, Nggih. monggo paring dawuh. Paring dawuh, Diungake napa? mriku pun saged to, Oh, nggih. apa anu pinarak mriki? Nggih, sinten Mas? Ngeten, Mas Davis. ngoten pun saged tret, ngoten pun teka mriku. Mas Davis. Oh, Mas Davis Nggih. diaturi tindak panggung. Ngoten nggih prayoga Oh, paring lah dawuh ya, ingkang monggo, sunggal monggo, nggih. monggo. Pak Davis, monggo Oh, minggah iki panggung sing mriki Pak kawogan Davis. iki. Sing kagungan Nggih, kersa. itu, Nah, itu. niki mau Nggih, kok, ya. disaksikan channel YouTube berapa puluh Wow, YouTube. banyak sekali YouTuber sing yang upload hadir. dalu niki. Ah, ben pirsa endi Nggih. sing kagungan kersa ya ya. Nggih. Putrane pun sare nggih. Nggih. Mas Davis. Mas kali Davis, ingkang monggo gerbo. minggah panggung diserpake Mas. Oh, nyuwun serampat. Sik. Nyuwun serampat jere. Hah? Pak Davis munggah ten nyerampati jere. Nyuwun Polis. serampat. Polisi iki. Dan Yo itu berarti polisi berbudaya. betul. Cocok. Ya ya. Niki- Serempake suwuk kersane ngalah iki Jan. Ah. Iya. Oh, Mas pokoknya- Davis. Diserampat ki melih. Oke, Ya, monggo ora apa-apa. dianu. Dados. Ah, monggo Pak Polisi. Monggo Pak Davis. Jos. Ya. Ajeng ceri bayang. Ah, Aradan ning Iya. kalapa. Terasa liput. Atiku goyang-goyang. Seladamu saya nambahi wangun. Dasar ayu lenceng kuning. Ora modal hatiku dadi komeng. Mas sama sedikit aku wis trimo. Kenyataan ketambah. Kangen gurin nawangi tansah lewong tresnaku terbisalah. Nika Mas Dewi Sugeng dalu Pak Davis. Mbak Dalang. Nggih, monggo paring dawuh niki mumpung Nggih. idola panjenengan Niki Mas semuanya Davis ada. bapake Dik Sekti. Betul, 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 betul. Mas. Masya Allah gantenge podo aku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Zaman bojo kurung dipek wong yo ngene iki gantengku. Alhamdulillah. Ya ini kok menebar fitnah loh. Lah Sehat ijo. selalu ya Mas. Alhamdulillah. Sehat selalu Masya Mas Allah. Davis. Katok Levis digeret wedhus. Tegese? Mas Davis memang bagus. Oh iya. Siap. Tempe goreng dipangan. Apa Pak? Codot. Iya. Lek gareng saya montrot. Walah. Jan. Ampun direken. Nggih. Sapi nek suwe ra nletong nggih ngoten niki. Mau letong Gus mbok entekke lho. Mas Davis luar biasa selamat semoga Nggih. Kang Putra
menjadi putra yang soleh, Nggih. berbakti Amin. dhateng Putra tiyang pambajeng nggih. sepuh Nomor kekalih. dua. Oh, nomor nomor 2 nomor kalih menika. Oh, nomor Nggih. kalih. Mas Sekti sinten asmane? Sekti Rajendra. Rajendra Andaru Nuladani. Si Sekti Rajendra Andaru Nuladani. Nuladani. Asma Kinarya Japa. Jeneng lantarane gegayuhan Mas Gareng. Tegese napa teng Rewangi niku wau tegese napa? Lah sing jenenge Mbae niku. Oh, sing jenenge Mbae. Sampean lho bocah milenial iki jenenge api-api ngono kuwi. Sekti tegese sekti ya sekti. Sekti. Bocah kan Terus apa mau? Rajendra. Rajendra. Besok muga-muga pandungane dadi seorang jenderal sing Oh, amin. migunani terhadap Amin. bangsa dan bangsa. Ya. Nggih. Terus Waloyo. Sinten wau? Sapa waloyo? Andaru. Waloyo. Andaru. Andaru, daru ki wahyu. Oh, ya toh? Muga-muga tansah pinaringan wahyu sakniba malange dadi bocah sing migunani sing digdaya sugih ngluwihi Kang Rama Ibu. Nggih, min. Wong Amin, golek amin. sandang pangan ki nek Cah ngatek. kene ae panane ndak sedak gelan cerdas. Iya. Ngono kuwi lho, Mas Gareng. Non dawuh. Yayi Budaya ki najan to aparat, beliau itu polisi. Oh iya. Maringi asma putrane iki ya sing sarwa budaya, kebak teges ngemu pitutur. Lha panjenengan no Yayi Budaya malah Lah aku lek bermodern riya anake Aku kok wong bleki lawas iki kok, Mas. piye? Wong lawas jenenge anakku ya jeneng lawas. Pripun? Sapa anakmu? Jenenge Waloyo pikirku ben sehat. Ben sehat. Malah mencret. Wis, Iya. step panas step. Nggih. Karo tong karo Mbah Lanang kon ganti Nggih. jeneng Jumali. Nggih. Panas kerokan step meneh. Mbah wedok usul. Nggih. Aja Jumali, diwalik jenenge Jumali dadi Limaju. Malah mari, Mas. Mari yo mau mlakune ngene iki wong Limaju kok, Mas. Mari ning lak mari, Mas. Nggih, ya Coba lima ya, juta Pak mau. Polisi Anu, kok ya. ngasta wonten Polres. Injih wonten Polres. Nggih. Jin. Ya Allah, nggih ngasto Berarti bedel mboten. kenal kali anakku lo Waloyo. Anakmu anak polisi. Tahanan. Kowe iki kok ya. Tak kira lek ya bertugas. Tahanan. Kasus napa niku? Nemu dadung 2 meter kena hukuman 3 tahun kok, Mas. Sik. Apa? Kok dadung 3 meter kok hukuman 2 tahun iki piye? Dadunge gawa mulih pedete katut ngono Wah. maksudnya. Maling ternak. Ya ora wong sing dijukuk ki dadunge pedete sing salah kok menusul ki ngopo? Mungkin wonten pamundutan. Nah, niki dagangan kula. Sik munyus-munyus. Nggih. Sebelum Mbak Lala jumeneng sik munyus-munyus Ya, duet kali ngersake cocok. duet kali Cocok. adik-adik cantik-cantik. Ah, kalau request apel. Sok lek ndi anak jombok jenenge kaya nek gareng ya, Nduk. Waloyo. Waloyo. Wis ganti. Diwalik. Waloyo diwalik aja lho ya. Ganti ya. Napa lagune, Mas? Lintang Asma. Ternyata. Iyayine budaya Nggih, ngagem Nggih. lurik. betul. Luru barang kang becik. Nggih. Ya. Sarunge Batik. cap Batik. gajah duduk. Kok gajah duduk kok ndi lu wayang ngono Cap gajah batik. iya manu batikane ning mereke gajah Oh, duduk. gajah duduk. Lho enek Terus- telalene. Lah gajahe ndi? Ajar. Trale. Endi lho tralene? Mbok telale apa-apa kuwi mau. Ya Mas. Kamu ya Mas, kok aku mbok bedil telakku Mas. Ada ya Mas ya. Masalah. Pak polisi Saya itu senang nek sama polisi senang. Nggih. Jadi kita masyarakat nek iso malah jadi mitrane polisi. Betul. Karena keamanan dan ketertiban Oke. tidak hanya tanggung jawab Oh, aparat Mas oke. Gareng. Lah, jumlah Tapi aparat memerlukan partisipasi kita semuanya. Betul, Pak Polisi, Pak TNI jumlahnya tidak seberapa kalau Betul. jumlah masyarakat. Betul. Mulai harus ada yang namanya swadaya keamanan. Nggih. Ya, arane polisi ane artine. Apa? Artinya apa? Lho sing tekok polisine. Lu sampean sing merdekne kudu iso. Polisi 3 unsur kata. Apa? Po. Polidansi. Ya. Posisinya selalu di tengah-tengahnya masyarakat. Masyarakat. iya. Dera. Ya. Nggih. Ya. Terus Li. Li. Angger nggon li cetok ya. Maksudnya lindungi masyarakatnya 24 jam nonstop tanpa Wah. prei. Betul, betul, Di betul. dadak sewayah-wayah Pak Polisi ada. Nggih. Jan masa Pilih. rupane kaya munyuk pinter. Loh, munyuk sekolah kok. Si. Siap melayani dan mengayomi masyarakat. Wah. Siap melayani dan mengayomi masyarakat. Masyarakat. Go niki jenengan layani ngono to. Lo ndak cuma satu tuan rumah nih kita.
gandeng nih adik kunyus-kunyus genten karena banyak sekali artis sing dereng jumeneng. Oh, cocok. Lah Mbak Vela permintaane Cocok. kalih Mbak Mika. Yo Ya. ben milih wet. Oh, nggih nggih monggo. Ngersake dagangan ingkang pundi. Kuat apa? Ting ding ding Sing ding ding pundi ding. jenengan pilih. Ah, Niki gitu. pun pik niki Nggih. nyun pangapunten tembung Jawa ana rega ana rupa. Kepahitan praupan makelar ya ngono kuwi. Daerah ngono to pilihan ini. Wong ki arep tuku barang ngono mesti sing iki karo sing iki kan regane beda. Tapi yo aja diarani ngono ki aku. Ibarate kan ora ngono. penak awake dhewe ngono kuwi ki saru. Larang Pak niki 5 yuta. Prawan ting-ting urung nate diobo-obo bebek niki. Nah. Terus wani 5 yuta, Los wong papat kene kok. setengah, Ah. 3 yuta setengah, 3 yuta, 2 yuta, nek sing gratis nika enten iki. Pripun? Lumayan lho Mas, lumayan. Lintang asmara nggih saged to. Daluarsa nih. Ora apa-apa dikumbah banyu anget. Ora oleh ngunyah-ngunyah wong ngono kuwi. Anane lek ora ngono kuwi ora enek sing nom-nom ngene iki. Ya wis niki mawon, niki mawon. Justru sing kedaluarsa kena nggih tombol tetanus. Lambemu tetep niki ya Mas ya. Ndok pilandang jumeneng cahayu. Nduk, kersake Pak polisi, ngati-ati lho. Salah. Bedile loro. Hati-hati. Iki sik mahasiswa. Mahasiswa. Harus diajari reno. Sip niki. Niki ya Pak ya. Nggih. Serasi. Anu, buk ngono ku lho sinden ki lek dirawat ki putih mulus. Bojomu ki kaya gemuk Kayak sangke Bu. Ya kayak terus tak tukane obat putih malah saiki keputihan kok gitu. kok nesu. Kurang ajar. Wilujeng dalu Pak Dalang. Ya sing dalu Mbak Nggih, Bella. wilujeng dalu Mama Lucy, Mbak Lala, Mas Gareng. Pak Sugeng dalu. Pak sopo? Masa karo sing nanggap arep Pak hamba Allah ngono ya. Asmane sapa? Davis. Mas Davis. Mas Davis. Davis artine pudeng apa ora? Napa? D kuwi iki basane Inggris lho iki. Nek diterjemahke Jawa D kuwi senang, vis tu memberi tegese seneng sedekah. Kok ya? Iya, iya. Kok Davis. jurusane iki meksa rono lho. Davis sing ngono kuwi. Lambe lunyu. Loh, niki ra termasuk sedekah to, Pak? Nggih, Nanggap ayan dono iki rasa. sedekah. Nggih. Dono rasa. Mula bar niki rezekine jenengan tambah kathah. Amin. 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 Sudah siap ya, Mas? Amin. Monggo disekecake. Nggih. Sudah tahu peraturannya? Iki dipadakne arep nyapa to, Mas Tidak boleh Gareng. pukul nggih. bagian dada. Mangga, mangga. Awake dhewe wong tuwek mangestoni Oh wae. iya iya. Kaya Bang Pres. Nggih, lintang asmara monggo. Musik. Dolayan. Luar biasa. Lintang Luar asmara. biasa, Mas Devi. Suarane Mas Davis. Suwantene Suwantene sae. sae. Lirike apa? Betul. Jan ra ngira lek putrane wis loro tak kira sik bujang. Weh. Delok HP niku. Mboten napa-napa. Sing penting nyatane rampung tutuk arep. Nggih, Putrane wis loro aja. Iya, dua. Dua anak saja Dua cukup. anak saja Nggih. cukup. Supaya program KB sukses lancar. Program Betul. KB sukses lancar. keluarga bercelana. Berencana. Arep Berencana. direncana nek ora katokan yo meteng meneh kok ya. Bareng kok mesti Dua anak saja cukup. Dua anak Bisa ya? program Dongake sampean pemerintah. putra-putrane dadi pegawe. Amin. Pegawai. Amin. Oh, Allahumma bapakne. amin. Terus? Nek sugih anakmu metok. Lah nyapa? Lah anakku Banyak wayah anak. kuliah kabeh. Wah, mumet. Banyak anak banyak rezeki. Sing ngomong sapa? Lah piye to? Zaman ndek mben iya lo malam aja ombo saiki lho. Lah saiki Turu e ngadeg kok ibarate ya. Ya Mas ya. Sugih anak wayah seragat kabeh ora mumet ngene iki. Iya. Keterak corona wingi kae coba lah. Dua anak saja Kita. cukup. Ya. Nggih. Program KB ben Iya, lancar. lancar. Nggih to Mas ya. Nggih. Enek Iki iso lagune KB. Iso no, aku melu sosialisasi Oh, kok. ngono ya? Akeh wong padha babaran jalaran, Iso. ora ngerti perkembangane jaman. Iya. Anak akeh ragate larang, Iya. yen melu kabeh anake Oh, aman. pinter-pinter terus. Dulur ngrandu kabeh wae senenge, bareng-bareng melu kabeh ayeme. Cukup anak loro wae, Iya. lanang wadon padha wae. Heeh. Ana epile, Ana epile. ana suntike, Kuwi kabeh ya. ana spirale. Iya. Yen dalange pilih plendungane. Wah, iya.
apal aku apal. Kaya meso tekan Kayak kene. tahu. Aku sing nukokke kok piye. Ya Mas ya. Lancar rezekine. Pak polisi Sukses kembung. selalu. Amin. Karirnya naik pesat. Amin. Luar biasa sukses pokoknya semuanya Mbok luar bilih biasa. mengke wonten lowongan pekerjaan bisa dibawa ke Polres Ponorogo. Niki saged kagem sasaran tembak. Apa kagem mancing pelacak nggih saged niki? Lho, wong sing pinter ngendus kowe kok. Iya. Wis ora. Sidon gitu. Iya. Pinter ngendus. Wah, Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun, Pak Bapak. Didin. Matur Nggih. Mas Lem. Nggih. Iki wau jane sing kula pengini sing lintang asmara iki Nggih. di Pak Garing. Lah, piye to? oh, lah kok mau ngendika. Kula iki Masya Allah. seneng anu napa mireng lintang asmara Nek iki. seneng ya dituku. Lah kok amen ngono jajal piye padha gak Lah suarane kok yo wah. Sampai ngaremake penggali Mas Davis. Yo. Nggih, nggih, nggih. Nggih mengke kula tembangke sanese. Siap. Oh niku nggih. pinter kok napa-napa iso. Napa-napa iso. Kula iki sing ora iso mung berkelakuan baik. Angel. Nggih nggih. Pun Nggih. mangke siap badhe paring Nggih. dawuh ngersake lagu napa. Nggih. Wong saorarane kula niku eskar. Apa sarjana Sarjana karawitan? karawitan. Sarjana karaoke. Jadi apa lagu? Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Nggih, Davis. nggih, matur Apa nuwun. badhe request Nggih. mengke mundhut lagu? Matur Nggih, paring dawuh mangke. Anu sampun Monggo, mboten enten monggo, ingkang Dara. kesupen niki. Sampun nggih. Nggih. Nggih, tak mandhap riyen Oh, niku. maksudnya lagune napa melih ngoten mboten kesupen nggih? Mboten nggih nggih nggih. Nggih nggih. Pak Gareng. Non. Jangan seperti itu. Kula ki ngelingke menawa enek lagu melih napa. Nggih, bikin malu korp. Korepri apa? Wong mau nyatane lali ta wong kudune sing nembangke aku kok. Nggih. Nyatane lali. Kula ki wajib ngelingke. Nggih. Endi mau oleh. Mas, aja pindah ki omong to anu ki. Matur nuwun, Nggih. sehat selalu. Luar Apa biasa. apa wis? Iya. Apa wis? Ampun. Dek ya malu lemes Mbak Lala. Dek entek barang dek kemis dilunasi. Iya ta? Kurang ajar dalange kok. Loh, kok iso? Kemis mbok lunasi muni iki aku assalamualaikum tok ngene iki. Ah iya wis Mula- Pak Dewi Mas. kitong kok wis Nggih. jauh-jauh hari sudah di Kemis pun Selesaikan lunas. kok. Nggih, nggih, nggih. Sukses, sukses. Nggih. Ampun. Matur Ampun. suwun. Lah nenggono apa niki? Nggih, menggo. Kate diderekne to, monggo-monggo. Aku arep ngusir iku ora kepenak ngono lho. Menawi badhe tetep teng mriki monggo. Nggih, silakan saja. Nggih, Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, assalamualaikum Oh, warahmatullahi betul. wabarakatuh. Nggih, betul sandal apa mboten Mas? Lho nglangke lah iki apa? Nggih, Ya, nggih, enggak, nggih. piagam niki. Nah. Oh, sing niku. Oh, sing niku. Sendale beda. jangan nganti dibledek. Mas Davis piyayene kalem kok iso. Tenan. Nggih. Itu nak Sing Lah niku Ibu sing ayu nggih. dhewe bintang tamu Nah, kita. iki nek ora ngadeg malah kaya speaker burine to ya. Monggo Mbak Lala. Ngene sih, ngene sih. Ya, nggih. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Hei, hei, hei. Mbak Lala. Sugeng dalu Pakde Gareng, Masya Wah, Allah. ketemu terus. Nggih, alhamdulillah. Sinden kondang kabeh ngendi wong akon ya, Piai. Nggih. Amin. Kondang niki asline kondang. Ah, Kondang krang. Kondang Oh, rapor. Nggih. Ini Krang, Bu. kondang lah je. Yang rangsar sapi. Lah, nggih leres lah asli to nggih. Sinden kondang, kondang krang. Kondang. Kok ya pas lho. Lah nggih. Jenenge Nggih. Lalamut ya. Nggih, leres Pak De. Lala. Lala. Mut. Mut iki apa? Yo, mut ki kira-kira apa? Patute nek mut ki apa, Mak? Lah apa sing mbok mut kok? Yo kaya ngemut, ndase dagelan ngono yo tahu. Tukang. Nah. Wah, debus tenan iki ya. Mare wedi. Ndas dagelan lho di. Lah yo mulane kuwi sampean pedira. Lu malah arep ngemutke kok. Oh. Nggih sugeng dalu Mbak Limbo Bucange. Nggih, sugeng dalu, Nggih ugi Mbak Lala. sugeng dalu sedaya mawon ingkang mirsani wonten mriki. Sami sehat nggih Bapak Ibu nggih. Amin, sehat. Alhamdulillah sehat Pak De. Sehat seger waras. Nggih, Mbak Limbo kula seneng nek panggih Pak De Gareng niki. Pripun, pripun? Nggih, astane kalih niku iso mencuwon.
Congor. Weh, Lagi astane tok lho niku. tenan urung liyane nggih. Ya keturune. jenenge setiti iki Lah kene. nggih, Pak Pak Garing Nek nggih. entuk aja dintekke, Nggih. ditabung tukoke mas-masan. Leres. Ngelingi nek pas ora payu. Nggih. Gua Antene- niki saon lho Mas niki. Wah, lah nggih. Loro mulane niki niku. sakon. Lah, Gelang napa rantai niku? Saonone Mas. Oh, andene aku tak centel emas saya hilang, Mas. Lho, Hilang andene tak Ala iki centel lakone emas. padha kowe lho, Reng. Tak centel emas apik Mas kowe. Iya padha tibek koncone iki. Masmu kae iki. Andene yo sampean ngajari aku lah sing setiti lho lah centel-centel no Mas yo tak centel emas yo hilang. Masmu kae ilang. Nah, piye piye? Yo. Kronologine piye? Kronologine. Yo. Oh, ya. Ya padha, semangat, nggih. Tapi saiki rondo Pak. Ora. Hah? Pak piye to? Lah Mas ilang ki? Sik perawan. Oh, perawan. Perawan yo. Iya, iya. Lah, Perawan nggih. Mas, perawan. Nggih, niki matur sembah nuwun katur dumateng Bapak Ibu ingkang ampun kugati nggih Pak Dalang. Nggih. Sampun paring dawuh pokoke ret sampai tekan mriku niku Nggih. saben hajatan mesti kula mboten tau keri Mas. Wah. Nggih, Lah matur mula sembah kok jan nuwun. ora tau keri. Mugi-mugi sedaya niki pinaringan sehat rezekine tetep Amin, lancar. amin, Lah mbok teng Allahumma mriki niku amin. ngrajang mbako nyeluk kula lho, Mak. Oh, nggih ta? Tenan. Mbako niki cocok rong laun. Nggih. Ora enek lalamu tenan ora kelakon. Mula kok dadine gewol kabeh. Sing bagian nolak udan ya iki kok. Nah niku, Mak. Nembang apa? Nggih, niki wonten pamundutan Wonten tetembangan. pamundutan kagem sederek wonten Jakarta Nggih. saking Bapak Kawit ngersakaken setunggal kangene ati angka kalih pudang kuning. Pudang kuning Nggih. sampun kula wau. Nggih. Wonten malih saking grup bolo gepyok kacang. Nah, ki lho bolone geprok kacang ki lho. Napa niki? Kuwi ya nanggap wayang Mas. Nah, Nggih, nanggap. nika ngersake pupuse nelongso. Pupuse nelongso, Nggih. podang Oke. kuning kalih napa niku wau? Pupuse nelongso kalih kangene ati. Kala wau ugi wonten ingkang ngersakaken sik tak Nggih, deloki nggih, mau. nggih, nggih. Jan, aku iku kan ngemplok Nggih, pil derek tengah mawon. terus lali. Jan, Wonten sik, ingkang sik. ngersakaken kala wau lumantar WA mirsani Nggih. saking YouTube nggih. YouTube. Menika anu tayo kedanan. Kedanan wonten. Oh, lagu tayo. Nggih, tayo. wonten. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan, Rata nggih. buka ya ndak apal. Siap. Nggih. Ingkang pun dirumiyin. Derek Monggo, mawon Kang derek Putih. mawon. Nggih. Menika wonten Kang Ahmad Jailani. Salam rahayu derek mirsani saking Pontianak. Lho. Ugi sedulur kula lanang Tanjung Priuk. Weh. Mas Tarno Tania Jaya. Wo, nggih, Mersani. itu di mana-mana selalu Wo niku fan berarti Mas Purbo. partisipasi kok Siap, nggih. nggih. Alhamdulillah. Pupuse nelongso Siap, ya. nggih, nggih, Pak. Boleh. Ijole lintang asmara Mas. Oke, baik. Nggih. Sepiro Dik? Sepiro Dik campur sarine. Wah, Nggih. jan seragame kaya TK Pertiwi api. Sip tenan ya. Iya ya, ya ya. Ya TK betul, Pertiwi betul, ngono betul. kuwi. Iya, iya, iya. Bener, Mas. Oh, kaya penmen. Nonano. Semono. Nonano. Pupuse nelongso ya, Mak. Pupuse nelongso ya, Mak. Oh iya iya. Nah, ya. Lali lho. Nah, mau rak yo lintang Biasa. asmara. Biasa ora Iki apa-apa. garap Mas. Mangko sing nang tanganmu tinggalan ya, Mak. Ya Oh. perlu ya tangane. Tanganmu tinggalan, Mak. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Ojo ngono mak rupamu wis elek. kowe nyawangmu sepintas kok mut nyawang aku sepintas jan elek matno 10 menit ngono lho Gumoh. moji-roji semono Wis kadung mati rasaku Kang Mas lilakno atimu beci eko elungo saka uripku pari
basan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku aku seneng kowe ekspresine seneng karo awakmu timbang Lucy. Nek kowe Piye? iki wis dalanku. Nek Lucy beda. Piye? Iki lo dalanmu. Nek Lucy ngono. Akan pasrah. Wis beda ya. Kaya kok yo tekan kono lho ya Pak Dik. Oke. Yuk, Campur Sari TK Pertiwi. Kang Mangun CS. weh Matur iki, sembah Pak. nuwun pupuse Nggih. neloso sampun Sampun dipun ngatur. aturaken Mbak Limbu. Mbak Lala pinara Nggih. langkung rumiyin. Gilir gumantos. Ben warata ya, Nduk. Pesindene Mas Purba ki Nggih. akeh tenan ya. Wah, nggih menika rotos. nyembadani dawuh Nggih, saking leres. Bapak Depis Abdillah Ji, kok ji, ji, nggih. leres. Taksih kathah lho. Oh, nggih. Jiro lupat mo nem weh nganti meruyuk kok ngoten kok nggih. Lah diteruske apa piye? Hayong diteruske iki ngenteni keluargane apa piye ngono. Iki sing nglumpuk kok, wis nglumpuk. Alah Pak Dine Gareng niku seneng. Kok seneng piye? Pripun, pripun? Beteng griya gede-gede kayak kira cah lencir-lencir ya pemandangan lah. Diomongi kaya imun niki. booster. Kaya ngene iki ragate larang kok ngeyel to. Jare Lho iki sapa? pupure iki lho nyaro nyawaku larang pupure Oh, penyakit. Jajal ditakoni. Wah, golek iki aja sing Kaya semono apa? kuwi. Lah sing kendi? Golek iki sing kaya ngene-ngene iki cepake kinang karo remason lancar ngono. Senengane kaya Tuan rumah lho, Bapak. Lah iya. Tuan rumah lho. Nggih. Nek wis sepuh ki lak mapan ngoten lho, Pak. Nggih. Ah, Kalau wonten ingkang ngersakaken Napa? tinggal katresnan. Oh, diaturke. Nggih, Ingkang ada penting. Mbak Mika, ada Mbak Hani. Ayo. Mika dan Hani ngadeg ka wong ayu. Mangga sepatnya kanca-kanca. Ala katitir. Sogok lah keri. Sogok keri. Ampun. Hah? Udah. Aku jek pengen nyogok. Nyogok. Jenengan tareng kaya ngono lho sindene Mas Purba ayu-ayu. Luar biasa tenan. Lencir-lencir. Pokoknya sindene padahal komplit. Ono sing rodok lemu, ono sing Nggih. cilik lah. Ya. Sapa asmane? Mika. Kula yo Mika bingung Jambon kok niki. ngrasake segaan sakniki lho rena-rena kok Nggih to, ngoten lho. Pak? Nggih. Sing marai keri ki apane lho terus. Iki lho, kuping disogok keri niku lho. Udu. Udu. Oh, kowe kulino disogok liyane kuping kok. Wong aku ki nyogok kuping kok. Maksudnya irung lho, Pak. Irung ya keri lho, Pak. Oke. Nggih. Terus gebres nggih. Aja sok nyogok ya, Nduk. Boten. Oke. Sing iki sapa jenengmu, Nduk? Asmane? Hani. Saking Sambit. Sambit. Saking sambit. Iki Jambon iki Sambit. Nggih. Ninggal katesnan ya, Pak e. Nggih, sera. Sera iki napa? Seragen. Oh, seragenan ngono to. Nggih. Mergo saka Seragen diarani seragenan. Nggih. Nek Yogya, Yogyanan, nek Bali, Balinan, Ayen Ngawi. Ngawinan. Tak sogok keri. Ngawinan niku rak mriko to. Oh, desane enten to? Nggih. Oh, ya Allah. Wonten kok ya. Burung tau rono aku malah. Ning kaya tau ngerti aku. Mergo nyogok keri kuwi mau kok ya. Sudah siap ya? Oke. Mangga. Karapane kanca-kanca Badranaya. Ayo, Mas.
Krawitane jos tenan. Seraginan yes kaya seraginan yes kaya krawitan kok pelupoh. Paidi laras pelupoh. Lah niku pelupoh niku sing rebab niku. Pelupoh. Nggih, sing rebab niku keng pelupoh seragen niku. Lah nggih, mula kok wah jebles niki. Piyai pelupoh. Nggih, seragen bablas mriko sithik ngono grobokan. Nggih, sampeyan wis tau main nang kono kene. Wis mulai wong wis mulai. Wis nyogok mulai. Nggih, nganti lali support saking Yuseli Kebaya. Terima kasih. Sedulurku wedok dhewe. Nggih, dan luar biasa. Sukses pokoknya Yuseli. Lanjut. Monggo. Ojo lali pawele. Asik. Asik. Pun kados Tardi Laras. Paidi. Paidi Laras. Paidi malah digenahke. Cacak dijak terus niki. Nggih, nek perlu wadus barang dijak. Ben resik. Nggih, wah jan luar biasa Pak Dik. Nyenengke Mas. Kanca-kanca Sinuman Ponorogo menika. Racak menika ingkang nabuh nggih mayoritas dalang. Anu, lah Soimen gareng nang ndi? Mboten nyang niki wau, ngruwat. Soiren nih? Nggih, ngruwat enten Balong Kilen mriko. Oh, tak sawang kok udu. Nggih sanes. Niki Mas Dalang Kukuh Wibowo. Sing enong. Waduh, aja nang kono Mas Kukuh dadi Kukuh Soiren yo nang kono. Iya. Soiren. Ngruwat niki enten nguraket tiyang ndereke Pake. Mungkin Pak mriko mriki. Ya sangu dingklek ngono wong iku ya. Soiren. Kaya neng kloset lho ngantian. Nggih. Taksih kata malih. Kereng. Ya siap. Menika wonten Mbak Rani kalian Mbak Marfuah. Iya. Oke. Iya. Ada Mbak Rani dan juga ada Mbak Marfuah. Iya, syariah berjamaah. Iya. Aja ngono lek nimbali Mbak Marfuah iki. Sing piye? Benere piye? Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Ngono lho, dadi semangat. Ada Mbak Rani dan Mbak Marfuah. Romantis. Ngono. Kaya apa lho? Insyaallah. Yo, ngadeg wong ayu, ngadeg nih.
Senine kepunjulen ning ngenten Kok iki. bacot ta iki piye Oh, iki? cah punjul kok. Oh, klakere kocak. Mboten iki. iso mandek iki pripun, Pak De? Hah? Mboten iso mandek iki. Dinteni kok anggere entek batune ya mandek dhewe. Lah Oh. bertuwitik ya. Niki jogete latihane ya adoh kok cah loro ni mulo ngenang ngene iki. Pripun? Sing joget latihane joget adoh. Oh. Latihane ngerti ra sampean ning ndi? Terpundi? Nang ngarepe toko cet wawa. Kae sing ngene. Sing nganti degek-degek kan. Engko anggere sentek garek ngene iki tok nang Mas. Hari deglek. Dan monggo mampir. Ngajar. Lagu yang sudah di Wonten ingkang nyuwun Brawijaya Audio. Ya. Nurul Huda, Pak Nurul Huda. Mriyo ngersake Puspitanala. Brawijaya Audio menika ingkang son buang, ingkang Oh, son. nggih. Kula kinten lagune judule Brawijaya Audio. Ini son buangnya. Oh. Nggih. Brawijaya. Lho, sonnya. Jenengan lak nggih gadah son to niku, Tapi Pak. suaranya ora Lah, Brawijaya. pripun ngene jenengan niku. Berjar-jar. Bersar merkir dadar pur sar-sar kok. Lah kok ngeprek ngono ki priye to? Sorku arpir no. Apa? Ah? Sorku arpir. Apir. Arpir. Piye kuwi? Sonku apik, sorku arpir, Mas. Oh. Orger. Lar kejar, Pak. Pur Wirjaya. Pir nar. Pur Wirjaya lho. Sonku mini kompo apa piye? Nggo nyetel tar dilaras. Koplupoh. Ya, jatuh musik. Matur nuwun Mbak Marfuah, Mbak Rani. Menika kerawuhan Raden Mas Bagong Surendra. SSN. Ya Allah, ya Allah. Tepuk Selamat tangan. Mas Rendra. Selamat Weh. wisuda, Dek Rendra. Kongrat jenengan wis dan namanya bertambah belakangnya. Wisudari ini ya, Pak ya. Nggih leres. Leres. Nggih. Kata sangat niki sarjana seni Nggih, yang niku tadi siang baru saja diwisuda. Alhamdulillah. Nggih racak kanca-kanca Badranaya niku wau yang 5 atau 4 wonten wisuda hari ini. Wah, luar biasa. Nggih. Eh. Endi? Oh, Soiren Tapi di- usul Pak De Soiren. Bar wisuda. Kayo bar wisuda. Soiren bar wisuda. Wisuda ning alam gaib. Ya ampun. Ini Marin. Ya. Geleling lho klambine kotak-kotak. Ya. Jan. Soiren. Tenang. Suwira ketemu anu ki lho Mas Brengose kaya Gatot Kaca. Bar wisuda gelar anyar. Apa? MCK. Apa? MCK apa? Kok malah WC to? Micekan. Soiren tak goleki. Jan. Rasaku dingklek. Alhamdulillah teko wong iki teko dirasani tekoe panjang umur iki. Insyaallah. Niku koyo yoga kula kok niku izin ngruwat tok nggih. Nggih, pokoke di rumah terus aja dipecat, Mas. Leres nggih. Tok. Masih ada Mbak Reni Pak Gareng. Lho, bisa to? Lah mau sapa Lho, mau? sinden sak wau Rani. Reni. Niki Reni. Lah iya kuwi Ren wis rene Nggih, ya. bojone Dewa Srani lho. Sing nika Nggih. ya Cahayu Nggih. rene-rene gen Gene, roto gene, kabeh. gene. Engko Mbak Lucy yo ben nembang meneh. Oh nggih no, Mbak Lucy Nggih. kali Mbak Lala kalau Lala wonten Mut. ingkang nyuwun geripis wau. Nggih, betul. Nggih, sambel kemangi ya kena geripis. kok ya. Niki Mbak Rani nggih. Reni. Ya iya Reni duwe kanca Rani. Duwe kanca Rani. Ya. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu, Pak Ren. Dimbo. Nggih, sugeng dalu. Mbak Reni. Piye Mas Gareng? Luar biasa cantik, alus, Pripun? anggun, Nggih. Terima kasih. lemah lembut. Nggih. Ya. Niku saking Pulung. Pulung Dadi komplit Nggih, Mas. sinden niku wau wit Saking lor kulon Berang etan kidul. Wetan. Nggih. perwakilan kecamatan Pulung. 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 Nggih. Nggih. Arep nembang apa? Derek napa Pak Dalang? Anu mawon, Gubuk Asmara niku dereng muncul niku. Siap. Gubuk Asmara. Nah. Nggih. Ya, Seragenan melih. nggih seraginan lagi. Gubuk Asmara. Mumpung pengendangnya saka segara kidul niki. Nggih Mas Aji. Segara kidul ya, Mas. Nggih, New Zealand. Jadi Nggih. malah sak kidule barang. Rambutnya rak kaya New Zealand ngoten. Nah. Ya Mas. Gubuk Asmara, monggo.
aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren Yayo neng cagak kebak tulisan warna bang tonjo kasih sayang Reni saiki Warungan foto beling rene otak tempiling gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti kagetrino gagal fokus mergo senggakane kanca-kanca Pak. pripun HP niki wis senggakane anyar e. Iya, Mas. Nggih. Piye Mas? Senggakane pripun Den? Pripun Den? Coba diulangi, Mas. Gubuk kae nyimpen wati. setur Sektur Mas aku nge orang ngono to, Mas. lebih mau. Mas aku nge orang ngono. Krungumu piye? Soale nek saka kono ki kegawa angin sok krungu wis beda lho, Nduk. Iya to mau. Saka kono sektur teko kene tektur ya iso lho. Kegawa angin ya, Mas. nggih Mungkin yo ngono, Mas. menggok suarane kok ya Apik senggakane, kompak apik. Eh. Sae-sae. Cedhek tenes sajrone Iya. tanan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara jenenge gubuk asmara biyen nate kanggo andung tresno ayo tanpa pantal tanpa krasa apot-apote ketaman asmara Wiwit biyen omahku saiki tuku kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rina cara jaranan iki
napa-napa iso digarap kok kanca-kanca iki. Diaturi kok. Tenan, pengrawit muda bertalenta semangat umpama aku dalang tak undake kesejahteraan. Oh kena. Badronoyo. Tenan Oke. rampung jak mangan soto bareng. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karo marang kolaret neng kukuk asmara. Terima kasih. Suwun Mbak Reni Gubuk gubuk asmara. Semoro. Lah iki wis komplit to Mas niki. Nggih. Mulai genduk Fa, Vela. Vela, Rene Mike, Hani, Rani, Marfuah, Reni. Garek siji. Ampun kalau wau malah dhisik dhewe kok. Iki lho maksudnya iki. Oh, lagi. Jempolku lak Rene to. Iya. Ada Mbak Lucy. Wah, jane nek ra ditanjakene ya Eman-eman tenan. Warken bakso. Lah iya, tinggal nyanyi. Masa peh kula gede cepake 3 mangkok. Nggon aku barang mbok sikatno kok piye. Tinggal nyanyi glindingane garek songo. Sesuai kok ya. Nggih. Nggih. Napa niki? Pamurutane sing dereng wau. Sing dereng gerigis sambel pun. kemangi wonten, Sambel gerigis kemangi wonten. Wonten gerigis pun suara terbanyak. Gerigis Nggih. napa sambel kemangi? Gigis. Gigis. Mbak Lala jumeneng sekalian lho Oke. ya. Mbak Lala jumeneng sekalian kok nggih. Gerigis. Nopo diganti nopo? Aduh men lho, Dik. Aduh men lho. Iya. Pokoknya cukup Kalimantan. Tenang. Eh, Kok apal to yune wi? Apal aku. monggo sing pundi Nggih. gerigis saged sambel kemangi nggih monggo. Nggih. Manut. Wis engko diaturke prawan Kalimantan oke. Oh, alah, nek Oke. wektune ora enek ya wis prawan Kalimantan sisan ae nyapa lho. Walah wayangan teko esuk kok aman-aman. Iya. Lah. Aman ya Mas Purbo nggih. Aman terkendali kok ya. Ya, pokoke grigis sik engko lagi prawan Kalimantan. Oke, siap. Oke. Perawan Kalimantan Rene ya perawan obrasan. Barang. Monggo Mas. Yes.